Lho, kula nate melarat teng kos-kosan kuwi, kula nu santri kula tak dalem tak kandhani, minimal duwe gula, minimal kena go juga wong limo. Ya duwe sarimi, minimal go makani wong limo. Pokoknya minimal minimal tuh harus kita batasi. Paham ya? Lho, kula nu nate melarat. Tapi dulu, semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini, betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Wah, ora blas. Ya kan iki eling-eling. Wah, ora apa. Wasiat tenan tenan mata napa. Oh, blas itu dosa. Oh, blas-blas itu napa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iku. Tapi sing toma ya malah wajib istighfar. Apa berjuang kayak bayangane kok nyalek barang. Senengane mesti ngoten. Nek gaji tetap berjuang kan ayem, Gus, cangkem. Oh, sing ngono kok mbok omong, wong bodho ya ora ora usah mbok omong. Kowe ngomongno barang jelas ketok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongan ngono omongane wong angon, to, anggere wong gak roh, nah nek gaji tetap luwih ayem timbang sing gaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni iku panas. Lah, nek bento ngono ora usah nyalek. Lho, kula biasa nasihati caleg-caleg ngoten. Teng zaman fitnah niki kula suwun nggih. Jadi ada satu peristiwa nggih, di mana sebetulnya secara basyariah, ini eling-eling nggih. Sebetulnya secara basyariah, sahabat-sahabat yang unggulan itu juga secara basyariah sering menganggap kebijakan Nabi itu tidak masuk akal. Misalnya dulu Nabi dalam keadaan masih miskin, kemudian harus perang melawan pasukan Romawi yang terlatih. Itu ada isu bahwa pasukan Romawi sudah sampai perbatasan Syam, perbatasan Syria terus ini ingin menyerang apa? Islam. Sehingga mau tidak mau Nabi harus menghadang pasukan Romawi itu. Nabi akhirnya harus mengumpulkan pasukan dalam segala keterbatasan. Ini itu menghadapi pasukan terlatih. Nabi hanya punya ribuan sahabat. Sebagian riwayat mengatakan sekitar 3.000 pasukannya Nabi berbanding puluhan ribu pasukan Romawi yang terlatih, berbekal lengkap, bersenjata lengkap. Sementara Nabi pengaruhnya ning sahabat-sahabat sing wis kere, ora terlatih, gak rohan. Cara kaya kula perang terus ngandalo rugen untuk Pak kere gak rohan, itu kan repot ke. Mau duwe iman tok, modele ngono apa? Iman. Islam mak senengane modal apa? Iman. Repot kere modal iman. Wah, payah. Lah, kesulitan itu dari segi perbekalan sulit, dari segi waktu musim panas, dari segi air nggak punya air karena padang pasir. Nah, buat ini mungkin sampean saged tidak. Walhasil secara basyariah, من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم. Banyak para sahabat yang cara berpikir itu janggal, melenceng. Nabi tak ben-ben tambah suwe tambah gak rasional. Tapi melencengnya sahabat ini, kejanggalan ini tidak menjadikan mereka berkeputusan tidak ikut perang. Yang perlu sampean catat. Apapun janggalnya tetap dari apa? Perang. Dan kejanggalan itu akhirnya berlangsung. Proses tidak masuk akal itu berlangsung. Misalnya sing diunta sitok, nggih, sing diunta sitok secara berjamaah, sing wong songo ora diunta wis unta sitok lah, sing penting bukan sama sekali. Unta sitok digo gentinan wong napa? Wong songo, wong 10. Bahkan saking ngerinya itu satu kurma diisap orang dua. Kadang diisap sampai 10 sahabat gentenan. Yang penting ada asupan gizi, ada asupan nutrisi. Oh, sentak ngamet. Ngadepi pasukan sing berlatih, bersenjata, berbekal. Ayat ini itu zaman kula teng Sarang riyen masih kelas sanawi. Kula nu pun paham kalian ayat ini. Ayat ini kula cerita, kenapa saya ajarkan sekarang nggih? Karena ayat ini itu satu-satunya ayat yang membuat saya zaman di pondok sampai sekarang, meskipun kere ya mimpin pede mawon. Nganti sampean luwih kere nggih pede mawon. Bayang zaman Nabi, bayangno saking kerene iku kurma sitok diisep orang 2 sampai 10. Saiki sak kere-kerene luhir sak piring munjung dientekno. Artinya tidak parah-parah amat itu, tidak parah-parah. Sak kere-kerene Mustafa iku jeneng Pak sepeda motor sitok ditumpaki wong sitok. Nah, ini yang perlu jadi catatan sejarah. Bahwa kita tidak boleh cengeng. Ini yang perlu jadi motivasi kita. Kita tidak boleh cengeng. Sebetulnya dalam teori nutrisi atau teori apa saja itu sama. Saya pernah ngajar berkali-kali. Contoh gampang, nak poso. Sampeyan rungokno tenan, ngaji mbek wong alim sing penuh penelitian. Kula boten sekedar penelitian fisik boten, penelitian rohani. Ya, penelitian apa? Rohani. Lewat lewat petualangan rohani. Contoh gampang, nak poso. Wong poso mulai subuh sampai maghrib itu tidak makan, tidak minum. Itu sampean nanti pas buka itu pakai satu kurma saja. Dengan seteguk air. Ya. Dengan orang sing makan wareg sak piring, ngombe sak gelas penuh. Iku nak kon tukaran gulat, iku tetep 50 50. Mergo koyok pulih. Yang penting tidak sama sekali. Dalam Islam itu yang penting tidak sama sekali. Makanya Nabi ngendikan, umatku itu selalu dalam kebaikan selagi bergegas berbuka, meskipun ولو بجرعة ماء, meskipun dengan hanya seteguk air. Sama. Artinya sama itu begini, kemudian dalam konteks perang, wong kafir sing melimpah harta, engkok mangane ya sak. Dan dia punya tenaga karena mangan sak piring penuh. Iku mbok duwe rugen sing mangan sak pulukan nambah banyu sak gelas, itu sama. Kemungkinan menang kalahnya apa? Sama. Apalagi kalau perang pakai senjata, tidak pakai gulat. Iku ndi sing kena dhisik ya mati. Artinya apa dalam konteks jihad? Tidak menjadi alasan sing mau kelar mangan sak pulukan menjadi tidak wajib jihad karena punya musuh sing mangan sak piring. Ngoten, paham ini natijah itu yang perlu sampean paham ya? Nah, sekarang umat Islam itu kan cengeng. Mosok mangan sak pulukan ngelawan wong sing mangan satu. Dalam masalah uang juga sama. Kulo niku anak kiai level kabupaten Jawa, level ke Jawa Tengah. Iku padha wae kowe lunga mbek wong sing sangu sak miliar. Lunga ning perjalanan kene Semarang. Bareng bupati misalnya. Itu ambek sampean sing sangu 500.000 itu PD-nya sama. Karena kamu tahu di perjalanan paling butuh marung, butuh rokok. Penting ora blas lho, mus haram lho, lu ora sangu blas haram. Dosa. Mergo mesti tau mah. Mau sufi do langit teger blas. Mboten, kenapa saya membawa kiai kabupaten, kula niku sering kadang lunga mbek wakil bupati, mbek bupati. Karena kebetulan kadang teman saya, kadang keluarga saya. Itu sama. Karena kita tahu, kok mangani sing sangu sak miliar ya sak piring. Aku sing sangu 500.000 ya sak. Wong sing duwe sak miliar rokokan sik merek apa wae ya sak mutan, sak lonjor. Sing kere kaya Rukin nggih napa? Sak lonjor. Dengan filosofi itu tidak ada alasan kamu minder karena sama. Paham ya? Angger kowe berpikir tidak sama, mesti utek dengan toma. Kere to, toma. Jadi sangu 500.000, 200.000 terdempak-dempet. Karena apa? Kamu minder ngadepi orang yang sangu 1 juta. Kenapa kamu minder? Karena kamu toma, ingin punya uang 1 juta. Dan kowe imanem pas-pasan, ngenteni PDW, ngenteni di duit 1 juta. Padahal dari tidak pede itu kemudian lahir watak toma. Lahir dari mental budak, mental abdi. Jika seorang kiai atau santri nak lunga mbek bupati, posisinya bupati sing ada jadi santri yo kerja bareng, urip kok nganggur tok. Santri terus muni nggih. Mergo ngrasa kere gak pede. Coba kalau podo pede nih, yo tak tompo nasihat soal kerja, pancen pinter kowe, tapi kayak tak nasihati. Ya, bet salat bareng kok. Ning donya sementara. Wani to tak balesi ngono. Lah ndak, gak pati wani kan? Penak kono gara-gara dia duit nasihati plang-plang, kowe ra wani bales nasihati. Mergo kowe ora pede. Ora pede dimulai cara berpikir yang salah. Yaiku kowe ngerasa gak banding di duit 200.000 kok banding sak miliar atau 1 juta. Coba kalau kamu pede. Lho, kalau sering dikandani, kadang wakil bupati atau keluarga kan, sebagian keluarga saya atau teman saya. Ya kadang ada nih, santri itu sebaiknya begini, begini. Ya ngandani ya biasa mau. Iya, nah soal sebaiknya ora santri tok, pejabat ya sebaiknya ngene ngene, cangkem wae ya biasa, mawon damai. Karena saya pede, umpama mau didone dalan, aku wis sangu 500.000, aku bayang umbal Semarang Narukan nganti ngentekno donya piro. Cara kula marung ya kelar. Sing ora blas haram lho, ben. Pokoke blas blas haram, ngeling-eling. Dalam Islam itu tidak mengenal teori nopo? Blas, tidak boleh itu. Kalau فتقعد ملوما محسورا ولا تبسطها كل البسط. Pokoknya entek blas itu haram. Dalam Islam itu pokoknya ra duwe blas itu haram, ra duwe pengaruh blas haram. Ora ono sing pokoknya sing blas-blas itu haram dalam Islam. Parah. Lho, boten, iki perlu. Ini satu-satunya ayat yang saya pede. Kenapa saya pede mimpin? Meskipun ini tak pimpin yo kere-kere, pimpinannya yo kere. Itu bisa dihitung. Dia kalau kan bolak-balik matur ke ngaji. Ketika di New York, di Jakarta, banyak apartemen mewah. Di situ banyak perempuan cantik yang menggoda. Kowe iso mikir. Paling banter neng apartemen tingkat 100, cek tingkat 50, cek elek. Tetep sing dinggoni iku sak kamar. Nanti kenikmatannya juga karena seks, karena bergaul dengan satu perempuan. Lah, kowe kan malah sekali-kali pede mikir, tak angen-angen wong modern iki bento. Wong gawe nggon 100 kok dinggoni mok sak kamar. Ana padha mek sak kamarku. Padha mek sak kamar. Tak angen-angen yo bento. Coba kalau orang yang ke kota, santri ke kota membawa iman dan tingkat rasionalitas yang tinggi, dengan membawa tingkat kesufian yang baik, tentu akan cara berpikir di omah gedung kaya apa sing dinggoni yo sak nggone cebloke awak. Di beras pirang tono sing dipangan yo sak. Sehingga saat kamu di rumah punya beras 10 kilo, itu PD-nya ya sama. Sing 10 kilo, PD-nya sama dengan sing duwe 10 ton. Karena cara berpikir kok sing dipangan sak piring. Nah, blas ra iso kan berpikir ngono. Mergo mangan ora mangan kan ngeri itu. Nah, itu kan perbandingan sing ngeri. Haram lah, sampai perbandingan tidak punya itu haram. Dalam Islam haram. Sehingga orang-orang sufi dulu kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya, di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngoten. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir karena agama لقوم يعقلون لقوم يتفكرون. Lihatlah orang yang bajunya banyak, dua lemari, tiga lemari, itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo telu bareng dianggap wong edan. Nggih mboten. Nganggo 10 bareng dianggap wong rawa. Artinya saat Rukin duwe klambi telu mbek sing duwe klambi 100 itu sama, karena yang dipakai sama-sama satu. Sing penting ora blas lho, udo mergo iku haram. Pokoke agar blas-blas napa? Haram. Ora sing nganti blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula, nggih, dengan teori ini pula Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang dengan sahabat yang makan satu kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50, di sing kena ya mati. Asal gak blas. Contoh wong poso lah. Kowe poso mulai esuk sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok, itu tenaga pulih. Kira-kira jotosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak blas terus lemes toh. Paham ya? Blas itu tidak boleh. Banyak blas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam blas tidak boleh. Sama. Kowe lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kowe rasamu blas entek. Wah, sing kerno ya runtusan tenan. Tapi nak enggak blas, misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting, penting kula aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari زاد من الدنيا untuk إلى الآخرة. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju إلى. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Yaitu tadi misalnya, wah, ini mau di mobil terus di pekerjaan tetap, ngono berjuang ya ayem. Misalnya ngiyai PNS, ngono ya ayem. Atau ngiyai DPR kan ayem, digaji tetap, karek ayem ngrumat san. Ajane ayem ora ngrumat santri, ngrumat dunia. Karena ngitungnya tentu dia itu satu bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia itu hanya butuh makan satu piring, satu potong pakaian, dan satu tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar rong. Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Yaitu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya ora sido jihad tenan. Wong kula bayangno jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman, ya jihad preman tuh gampang. Kok repot. Wong sing diarani dakwah iku دعا الناس إلى الله. Ora ana ning Quran ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله kudu دعا الطلبة santri utawa ning jamaah pengajian, ora ana. Pokoknya siapa saja mengajak إلى الله itu baik. Nasibe wong ning kaya kula duwe santri di penggemar, ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike, ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang دعا apa? Hilang. Asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak, wis kiai, DPR, keramat, mursid. Nah, ngono berjuang ya ayem. Wong gula akeh, pakanan ah. Aku berjuang sing tak nggo apa? Manganku dhewe ku. Nah, itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Iku kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama. Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan lawan. Sebenarnya tidak sama sekali. Wah, bulan baleni, itu kadang santri melarat nganti blas. Nah, blas itu ngeri. Itu tuamu apa ora duwe. Waduh. Kula kopi ra duwe penyuka iku. Nek iku parah. Cara kula ya gula minimal ya telung ya kira-kira tenek nggo telung cingkir kopi lah. Mosok ora kiai di tamu sak mobil kan ora ngarah. Paling tamune pating krentel siji loro. Iku kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuguhi wong apa? Wong loro. Pokoke nak blas haram. Lho, kula nate melarat teng kos-kosan kuwi, kula nu santri kula tak dalem tak kandhani, minimal duwe gula, minimal kena nggo nyuguhi wong limo. Ya duwe sarimi minimal nggo makani wong limo. Pokoknya minimal-minimal itu harus kita batasi. Paham ya? Lho, kula nate melarat. Tapi dulu, semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini, betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Pokoknya ora blas. Ya kan iki eling-eling. Pokoke ora apa. Wasiat tenan tenan mata napa. Oh, blas ku dosa. Pokoke blas-blas iku napa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas-blas iku. Tapi sing tomak ya malah wajib istighfar. Apa berjuang ya bayangane kok nyalak barang. Senengane mesti ngoten. Ada gaji tetap berjuang kan ayem, Gus, cangkem. Wong sing ngono kok mbok omong, wong bodho ya roh, ora usah mbok omong. Kowe ngomongno barang jelas ketok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongan ngene omongane wong angon, anggere wong gak roh, nah nek gaji tetap luwih ayem timbang sing gaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni iku panas. Lah, nek bento ngono ora usah nyalek. Lho, kula biasa nasihati caleg-caleg ngoten. Iki Gus, tangan bento suwe nek bento ya. Bento jadi kandak-kandakno wong. Luwih suwe to nek digaji tetap luwih ayem timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas, banyu adem. Angan ora waras kira. Karepku ane iku lah berjuang aja berganti gaji tetap, oh bento kan. Tapi yang sing ngamuk kula ya ora tersinggung, singgung ben. Salah konsultasi sing ngongkon sapa? Ngawi tengok-tengok nang omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau darani, jadi ulama kok sengak, aku ora sengak, iku قل الحق ولو كان مرا, sing sengak iku kowe. Kiai jebuk mikir urusan, kowe luwih sengak timbang aku. Paham ya? Nah, kecuali aku teko moro mam ngandani kowe lho, iku aku sengak wong jajah. Kowe sing jajah aku sih malah. Ngothong-ngothong ning omah mbok jajah. Lah, nek mertamu apik-apikan tak tamu, lah nek kritik ini jenenge napa ya? Jajah, penjajah ora sopan. Kulo tuh paling pede. Dan ini penting saya terangkan. Kenapa saya berani pede sama orang-orang kayak gitu? Karena saya merasa cukup. Artinya merasa cukup, aku agar kelar nukokno susu anakku, bojoku kelar mangan, ya sudah saya nganggap cukup. Angger sing wedi mesti ana unsur tomak. Nak kenal caleg kan gula tambah, salam templek tambah. Lah, wong nganti wong butuh tambah mesti faktor tomak. Karena orang yang tidak tomak tentu nganggap yang sudah ada cukup. Ini jenenge napa kula mau ngomong, harus ada pengalaman spiritual, pengalaman rohani. Bahwa hidup itu mudah cukup. Sebab itu para sahabat ketika mau menghadapi pasukan Romawi yang dengan segala kelengkapan, Mereka tetap pede karena merasa cukup. Engkok mangan sak piring kono ya sak piring. Paham ya? Sama. Nah, ini harus jadi pengalaman ya. Peristiwa perang Zatil Usrah itu harus jadi pengalaman. Bahwa untuk berjuang, untuk izzatil Islam, untuk apa saja itu dimulai dari mudah cukup. Mulanya terus wonten ulama ada kenapa القناعة كنز لا يفنى. Kita harus qona'ah, harus nerima. Qona'ah itu كنز apa? لا يفنى. Satu gudang yang tidak akan kering, tidak akan rusak. Pun ini satu poin ya, dari peristiwa ini. Terus poin kedua, natijah kedua. Ini eling-eling. Wah, nek sing ngrasa melarat kudu tobat, ora oleh nganggep ngaji iki setengah, kudu tobat, mulai kudu istighfar. Dengan kemiskinan sing parah ngene kuwi, rungokno ben, paham ya? Melarat. Wes melarat ngene iku. Sayyidina Utsman dengan segala kekayaannya itu menyumbang 10.000 dirham. Cara sakniki hampir 100 jutaan. Sama 300 onta. Ini saya takdim jumlah ini. Ya, tulis sampean ben 10.000 dirham ya. Sama 300 onta. Ya, dan 50 kuda. Mungkin atau fotokopi. Niki kula ora sempat, niki kula tulis mbek tulisan tangan sing takbir niki. Tapi mungkin di fotokopi mboten napa-napa. Niki kula terangno ben tobat, ruhin bareng ben tobat. Tobat kabeh kok ini. Terus وجاء أبو بكر بكل ماله. Abu Bakar semua hartanya disumbangkan. وهو 4000 درهم, sekitar 4000 dirham. Terus وجاء عمر بنصف ماله. Separuh hartanya Umar disumbangkan. Bon wau kan cerita kere, saking kere ini kurma sitok dimut wong loro sampai wong 10. Nggak, ini natijah kedua ini yang lebih penting. Artinya apa? Para sahabat yang miskin ini kemudian tidak pernah berpikir bahwa konsumsi mereka, kehidupan mereka ditanggung sahabat yang sugih. Itu eling-eling. Sehingga sahabat yang miskin tidak beban bagi sahabat yang kaya. Akhirnya apa? Sumbangan Sayyidina Utsman sing 10.000 dirham, 300 onta, ini bisa secara maksimal digo peralatan perang. Ora entek go konsumsi. Sing eling-eling. Mulane wong fakir sing ngaji ning kene tobat. Ben wong fakir liyane ra memahami, iki urusane masing-masing. Pokoke sing ngaji aku kudu tobat. Jogeman dadi wong fakir sing membebani negara. Sehingga sumbangannya Utsman yang melimpah ini, sumbangannya Abu Bakar, Umar, kena go Nabi fokus go peralatan perang. Karena yang miskin tidak jadi beban negara. Iku mau sing melarat-melarat ngerasa wis ora urun, ya wis duwene kurma sitok dipangan kurma sitok. Tidak berharap konsumsi sing berlebih, tapi akhirnya mengganggu aset negara, entek go mangan. Nah, kula selawase mulai cilik anak kiai, mulai cilik ngaji mbek kiai. Pancen krasa tenan, nak adat NU pan parah. Ya sampeyan hitung, kula bolak-balik matur zaman ngaji teng Ketonggo mbek Mas Rumanto nganti sakniki kula matur bolak-balik. Kowe nak di jamaah thoriqoh jumlahe wong 1000, 1000 wong cek 500 wong. Ngekeki mangan kabeh iku per kepala minimal 5000. Nilainya pinten? 5. 5000 ping 1000 berarti kan nak makan wong 1000 entek 5 juta. Coba kalau orang-orang ini tidak menjadi beban panitia, tidak usah cara makan misalnya. Itu 5 juta, kalau saya misalnya orang alim, gue perpustakaan sudah berapa judul kitab yang terbeli oleh uang 5 juta. Tafsir Munir regane piro, Ibnu Katsir mu piro, Ihya mu piro. Kira-kira 5 juta wis untuk judul 50 judul. Tapi gara-gara orang miskin jadi beban negara, maka mau untuk mangane wong 500, ambek daging sak pringkil. Iku wae tetep ra matur nuwun. Parahe tetep napa? Ora matur nuwun. Mangan dijebule mung sego sak segane garing. Iwake sak pringkil. Ora urun komen. Sementara gitu panitia ngaji tidak akan bisa maju, panitia thoriqoh tidak bisa maju karena selalu uang dari sumbangan donatur habis untuk konsumsi. Kalau sampean tangklet, berarti kita ikut Gus, gak ngekek mangan miskin. Kalau kita sedekah jangan dalam konteks negara. Misalnya kulo duwe adik melarat, kulo kei duit, kulo ditambah melarat, kulo sering ngekek beras. Tapi jangan acara yang pengajian, yang jihad, yang dinamika kemudian dikorbankan untuk sedekah إطعام. Toh, kalau ini sedekah إطعام apa susahnya sih kamu di rumah? Ada tetangga miskin, kamu kasih beras. Paham ya? Duwe tonggo ra tau mangan kei mangan. Tapi kan nggak ganggu uang negara, karena itu قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. Kalau kita punya kelebihan harta, ya tentu orang tua, kerabat, tetangga dekat. Tapi jangan kemudian acara-acara negara kemudian uangnya dihabis untuk konsumsi. Artinya ini berbanding. Zaman perang Tabuk itu Sayyidina Utsman menyumbangkan 10.000 dirham. 300 onto itu berapa coba? Wong onto sitok larange gak karu. Tapi kenapa tidak ada rumus mbok yo ontane sitok wae Utsman disembelih? Jadi ora perlu ana wong melarat mangan kurma sitok dimut wong ah. Kenapa rumusnya tidak begitu? Wong 300 onto cara sebelah lima agak ketara. Tapi nyatanya para sahabat tidak pakai teori itu. Paham ya? Sing miskin gentleman, aku merasa melarat itu tak selesaikan sendiri. Sehingga sumbangan Utsman bisa fokus untuk peralatan. Dalam konteks sekarang misalnya saya ya misalnya kena alat ngaji.